Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nami kula Anggun Ningrum Effendi saking kelas 10 TKI siji nomor absen 8 badhe maosaken teks panyandran kirab kanarendran pangantin. Sugeng hamirsani. Regu-regeng hamrebowo risang temanten sarindi bedak saking palenggahan. Pinapasang supa manggala arso jengkar pilar pawiwahan kini rebaken mulati dunicu. Tedak slet ngampil amparan rukmi kina rugyuk para remaja putri saenggak putri domas horeg rekang samya panjenengan. Prasa satkadi narendra sini wongko satuhu jengkat andeda. Binayang payang sirno kamunaksa nilir diwaning kablagan asom ngeglek pawanangan langening ramyang katongton kanyare hanus meksasi tanda wus kasipatan wahyuni jodoh jatmiko hamrubawa handayani waroto sanyaka panjenengi kadya antuko gempalani nutumu. Sinten ta ing rasa asung tulodo ingkang minangka pramukaning lampah. Busana lir Pandhawa mantri. Matoya nantaya kadi andhengani senapati. Lah menika tawarnani sang supa manggala yoseng manggala supa. Dasar pinega sarwa sembodo maksimudo tumrenung wimbuh amput susila hanuraka. Lebdareh wileting beksa lampah ngrantoyo anut rarasing wirama. Hanggung kendel tindake sepecak mangu sapecak tumole tansah kadya marang tembene wini sudoh sandeyo manawa kasandungi rata kabentusing tawang-tawang. Sumambung ing wuntat lampahe manggala yudha sakembaran kembar busanane, kembar dedek piyadeke, kembar warnane. Tinong saking Mandrawa kandha jambe siniker, pasuryane sumuner akilat-kilat, ngagem busana sarwijinar. Mila muten moka lamun para kenyang, pandha kumesar handulu kapus. Satriya kembar. Sawurinira ana dwiwanadya alit sang kembarane parandene wus katinggal sumunar tejane mencorong cahyane. Tinong saking Mandrawa glowo-glowo kadya golek kencana kang bisa tata jemah inggih punika warnanira patah sakembaran. Sinike gantya kang cinarita sinten ta sing madya manggon karsa kang busana lir raja kapiwada. Lah punika ta ingkang dados mustikaning karya memaniking kandha jatining kang rinengga sang temanten kekalih Bagus Pradipta Gautama kaliyan Rara Sekar Agung. Lumampah kekanten asta keket-raket renggang kula kamyepur kulit. Kekalihnya saja lingsem nanging suka. Hanggung remepyan asta ngarita yen sadaya tamu boten wonten ingkang pirsa. Kajawi pangendali wara dasar wus sadaya dasar wus dangu denira hangantri tumaping panghargyan. Mama sakedap-kedap hangunyani puswa angenggeti lati karana tansah kadya kang kinupit mangke ing tilam sari. Sawingkingnya sapinanganten lah punika ta ibu juru paes telah ibu pangembaning putra temanten sekalian. Dasar ibu paes rikel trampil angyahi jijibahan anggragai amemantes sampingan. Mila asiling pakaryan satuhu datan ngujiwani.
Samanten ugi ibu pangembani putra, temanten ugi prikelah pinter nata paliwismong momong putra, datang kucipo. Lampahira sang Pindorojo ginawrubyuk para rumaja putri, esti hinilir putri Thomas. Dasar sadaya sami sulistyen warni, gandes luwes merak ati lelewani milampuni. Impang ajok menjang dadya putri kang sejati kadya swargi Raden Ajeng Kartini ingkang kaesti amung sawiji mugi-mugi menjang winengku satriya sejati. Ingkang kepareng tetuli handayani lah menika tang ingkang hamengku karya sarindit garwa hang liring kanan kering sajak sarju katuju ing penggalih wuninangi balu daging tamu belah bertumuni ing penggalih prasasat boten kenging pinetel ing poso sewu pyapyo dadya sarjoko. Matur nuwun saha kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.